Kabeh kawula ing Pajang. Kabeh padha nyekseni. Kalamun wektu dina iki alas mentao bakal tak paringake marang Kakang Pemanan. Matur nuwun. Dene nang dalem sak mangke sampun legawa peparing alas mentao dateng kula Pemanan. Nggih. Sisan damel Nggih. Namung mawon. Seneng nggih. Seneng nggih. Akeh sing belani. sok ngaten kok. Lamun alas mentao saged kababat. Kula ngrumangsani kula tiyang cilik boten badhe wani ngembari tatanan Kasultanan Pajang napa malih mawi gelar. Umpami ngantos mawi gelar cekak umur. Namung kemawon Kakang Pemanan, Sultan Adiwijaya sasampunipun dika kula paringi tas mentao. Kula mitungkas dumateng dika. Menawi dan babat utipun alas mentao. Boten kula keparengaken nyuwun sabyanipun kawula wonten ing Pajang. menawi ngaten pun cetha ibarate wong cilik wis kelakon lungguh dingklik wong lumrah sing saiki kasengkuyung dening kawula mbrah lali lawan padatan. Adiwijaya Prabu gonmu peparing ndak ibaratake tok culke sire tok gondeli buntute kowe mut-mut gulok rasol kita untal sak wadah ora apa-apa. Alas mentao ora bakal tak babat njaluk rewang wong-wong saka Pajang nanging titenon yen Pajang ana apa-apa aja sambat karo Pemanan. Yai Sultan. Kakang Pencari Kok kaya ngono ya Yai Sultan. Jeneng sira panguwasa sing kuduning duwening watak adil para marta. Aja nganti mbansing demban siladan. Nanging babar pisan ora kok tindake. Ya. Jeneng sira gelem gerakke liyan. Ing mengkone bakal digelakke liyan kowe. Arep nemoni apa kowe Sultan? kabeh kawula ana ing Kasultanan Pajang. Sapa sing kasedu marang tatanan ing Pajang kena ninggalake Pajang. Yai Sultan Hadiwijaya sing kok balang kailor sing kena kidul sing kok sawur kulon sing kena wetan. Kula niku wong tuwa senadyan astamu ora ndiding aku ning atiku wis krasa sangka prasmana. Yo yen aku kok anggep mombyongi adi Pemanan ora dadi apa. Pancen aku wong tuwa kuwi kudu kena diteblak lan aku ora bakal ngingkari janji. Mula yen pancen kowe kaya ngono penembangane aku urip ing Pajang urip kepenak ning ancek-ancek rekasane sedulur-sedulurku aku ora dadi priyayi ing Pajang ora apa nanging titenon
yen ana apa-apa ing Pajang aja sambat kan lamun tur. Danan. Arep nyang ndi, Gus? Sabyantu kalian bapak pemanan. Oh. Kalamun sira arep biyantu barang bapak pemanan, ya bapakku. Apa kowe ora keprungu? Sabdane Rama, aja ya nggen. Kowe cukup cumondhok ana ing Pajang. Kepareng boten kepareng kula badhe sabyantu bapak Danan. pemanan. Danan. Arep nyang ndi? Iya. Menawi kepareng kula nyuwun lilah dalu. Kula badhe nderek kalian Kamas Jani. Oh. Ya. Kalamun picak mripat. Gobok wis krungu. Sapa wae kawula ing Pajang ora kula mbiyantu anggone babat alas pental. Nanging Romo, salebetipun nuwun pemanahan mangkin pun babat alas mentah tartamtu wonten Kamas Jana. Wiwit alit kula mboten saged pisah kalian Kamas Jana. Lajeng bentenipun menapa menawi kula kalian Kamas Jana. Menawa apa kowe ora krungu apa kang dadi sabda pangandikane Rama Sultan Hadijo. Sapa wae ora kena sabyantu wa pemanahan. Nanging yo kene kowe malah kapara bakal sabyantu wa pemanahan. Endi tanggung jawab? Nyun sewu Kang Mas Wiro. Perkawis menika sanes perkawis tat kaprajan. Nanging sedaya kelahu tatanipun keluarga. Menawi kula badhe bebantu kalian nuwa pemanahan napa lepat jalaran kula ngruwas menawi kula menika tasih pedrah lan sederekipun Kamas Danang Sutawijaya. Luput kowe Gunawa. Merga Rama Sultan wis dawuh sapa wae nanging yo kene kowe lerwa. Kowe melu putra ana ing Kasultanan Pajang. Kudune sendika angayahi apa kang dadi pangandikane Rama Sultan Hadiwijaya. Napa kula negakaken kalian Kamas Danang? Menawi Kamas Danang mangkenipun babat piyambakan wonten alas mental. Cetha. Yen kowe iki bakal ngrong-ngrong kawibawan ana ing Kasultanan Pajang. Cukup. Nyun sewu Kang Mas Bro. Menawi kula sampun wani soro dhateng panjenengan. Mboten patut menawi panjenengan matur wonten ing sari Kanjeng Rama kados mekaten. Kedahipun panjenengan emut. Menawi wonten perkawis menika kedahipun panjenengan ampun ngubuk-ngubuki penggalipun Kanjeng Rama supados boten kobar. Menawi saged panjenengan ngleremaken penggalipun Kanjeng Rama supados wening pamikiripun. Lan malih panjenengan niku sinten? Wonten ing Kasultanan Pajang. Kula ibaratken muntu katutan sambel nglenggahi kloso gumelar. Menawi panjenengan boten dedaupan kalian Kanggo Ratu Manik, panjenengan boten mukti wibawa. Panjenengan namung anak sak Ganjur Srana. Ayo! Kowe aja ngucik-ngucik wong tuaku. Senajan ana ing Pajang, iki mung aku putra mantu, nanging aku sendika kelawan sesembahan beda yen kowe. Kowe putrane Pajang malah kapara ngrombongi pemanahan. Boten ateges kula ngombongi kalian apa pemanahan. Nanging sedaya keluarga, tatanan keluarga ampun dipun sambungaken kalian tatanan negara. Menawi sedaya kula dipun sambungaken. Setunggal mbok setunggal badhe cengkah lan cengkah. Iki kata sambungake mergo kabeh wong pangandikane Rama Sultan Hadiwijaya. Sapa kang biyantu wa pemanahan iki kudu disingkirake. Menawi panjenengan wani kalian kula, monggo Tawet iya kamu. Stop.
Brahmatyam. Praja Pajat. Iki dudu pasar Pucak Wangi. Iki negara. Mbok ngedelajikan koyo. Awet sedulur kawau. Sedulur aturipun Kang Mas Wirabun sak temah keberanang manah. Ora usah kowe ngluputke aku, Bro. Kasunyatanipun kados pukat. Kowe kang luput. Cukup. Saiki arep piye? Romo. Sepisan malih kula nyuwun kanthi lilaipun manahipun Kanjeng Rama. Kula badhe bantu kalian Kang Mas Janan. Kabeh kowe tak gondeli. Menawi Mergo wetus putraku. Beda karo kula sampun Romo pangapuntenipun. Menawi kula sampun wani mancai doh dalem. Pareng boten pareng. Kula badhe bebantu kalian nggo pemanahan lan Kang Mas Janan. Assalamualaikum. kula kuwi. Iki kula Romo Pituntas. Yen cedak aduh ana. Yen aduh cedak ana. Kalamun pemanahan anggone babat alas pentaok. Ana prajurit lan kawula ing Pajat. Purbawasena tak pasrah. Ngestuaken kau. Yen prajurit sak Sultan Hadiwijaya. Sapa wae ora kepanake sabiyantu babat alas metauk. Mula saka kuwi kabeh siagake prajurit ana ing Kasultanan Padang. Budalke sapa wae kang sabiyantu babat alas metauk kudu disingkirake. Siagake prajurit. Kabeh para tamtamu. Jaga makarya ngesti sanjata lumaksana wagita-gita. Tanjo! Tanjo!
dhisik kono. Pojokan kae. Heeh. Oh, penak Kakang Wiratmo iki. Kepiye Ki Wiratmoko? Gawane mung trima ngirim. Dupeh-dupeh nganten anyar. Lah kok gawane mung trima ngirim. Nek pajar kelon. Dolek jenenge nganten anyar ya kudune ngono. Nek saora-orane lak yo melu ngewangi nyambut gawe. Yen bojoku kaijenan ngirim ana sak tengahing alas. Mongko akeh kewan sing galak. Banjur kepiye mbakmu? Wah, yo kok mudak ora apik. Nah, mula kanthi kuwi ayo barengan padha ngasul luwih dhisik. Ayo. Maklumi ae nganten anyar. Yo matur nuwun Mbak Yu wis gelem ngirim karo kanca-kanca. Lah ya ora ketok kopi-kopi tok ya ora apa-apa. Ning kudu janji. Mengko Kakang Wiratmo iki yo ben melu ngewangi nyambut gawe. Bapak talas petauk. Mengko kowe bali dhewe. Kaya ngono lho kok nek aku dibudak karo kewan galak piye Kakang? Aja kuwatir mengko ana suhu. Sembelih kok kabur. Mergo yo mesake bapak kemanahan. Gone bapak talas petauk iki ora entuk nganggo kawula. Dadi aku Mula kanthi ngene ngelesi. Iki sedelok meneh sore. Anggonmu ngirim wis rampung, luwih becik kowe bali. Jadi iki aku kok bali Kakang. Aku tak ngrewangi adikku. Lah ngono. Lah iki tak tinggal apa? Yo juga bali. Bali rampung. Ya kira ngerti. Terus ayo. Ayo Lah iya, wis dikawe ke kopi ra kopi. Terus aku bali sik ya Kakang. Sido. Ayo dibaca nangkene nyambut. Ayo nyambut gawe meneh. Sisih lor, sisih lor. Kopi kula kita kecapno. Ayo. Gimana? Nah, sopo sing ora ngurus? Bapak sampean tau ngerti wong kae. Yen ora klaru. Pangeran Wirabumi. Oh, sing dadi pangeran Wirabumi kuwi. Saka Pajang. Oh. Sapa kowe? Kula Wiratmo. Wiratmo. Nggih. Siji Wiratmoko. yo kene kowe babat alas petauk. Sopo kang perintah? Mawang Sopo? Tenane ora ana kang perintah. Ning aku rumangsa. Rumangsa anak bapak pemanahan. Bapak pemanahan iki gone babat alas metauk rekoso. Apa kowe iki ora krungu? Apa kang dadi sabda panentaning Rama Sultan Hadiwijaya? Anggone wong pemanahan babat alas metauk iki ora keparengake sabiyan urip prajurit kawula ana ing Pajang. Aku ngerti uga krungu. Nah, Lamun bapak pemanahan nggone babat alas metauk ora dikeparengake nggawa kawula ning Pajang. yo kene kowe krungu kok kowe sabiyantu dipeh kowe putra mantu. Mergo nelongso rasane atiku ngerti bapak pemanahan iki kangelan. Apa alane kalamun anak mantu sabiyantu marang mau ngrotwa? Anak mantu sabiyantu marang wong tuwa iku ora luput. Nanging kabeh mau perintah sabda ratu ana ing Pajang. Sapa wae kang mengkang pranatan ana ing Kasultanan Pajang iki bakal dipidana, ngerti? lamun aku mbacut sabelo kawan bapak pemanan babat alas metauk. Arep ngopo kowe? Yen pancen kowe mbacut babat alas matauk ning papan kene tak singkirake kabeh.
Ya. Pengen itu. Balening. Ayo banyak coba bawa. Ayo tutupno. Yo coba cium-cium nah. Siap dia.
akan mati sama tanganku.
Tisu asli, Bu. Biasanya enggak asli. Ayo.